to. Ih. Bondo tangane krincung sikile. Rasa dadak nganggo rembugan mangkirin. Kula takonane. Mbok bilih saged kula paringi dawuh supados semingkir saking negari Ndrawati. Ya wis ngono. Ing kira-kira bodo kalane aja semlamung derajate Panakawan iki kok banggane sepira. Ih, mekaten paman. Wilujeng rawuh Ndara Karta. Karta sapa? Lah sampeyan sinten? Kartomarma. Ah nggih, Kartomarma. Tundang Karta kok ora gelem. Yo, oleh pamuji murana siji apa sak lakuku. Oh nggih, bekti kula katur, Den. Tak tampa Petruk. Ndara Pati Sengkuni bekti kula katur. Iya, tak tampa Petruk. Ngaturke bekti ning kok gawe tratapan pikirku. Ampun tratapan. Ampun seneng sok tatrap. Tratap kok tatrap. Petruk nun. Apa bener kowe bakal ngayonake Wanodya Ndrawati, Putri Ndrawati, sekaring Gedaton? Dewi Wisnawati ya Dewi Wrantawati nggih. Menika leres. Awit napa kula namung nagih janji kok, Den. Sinuwun kersa nate janji kalih kula. Yen iso gawe tentrem sesuk tak paringi bebungah Nduk Ndrawati. Saksamunipun kula tanjihaken kula genahke bakal dipek mantu. Lah niki gandeng jangkaning dewa Sinuwun Kresna niku gadah putra putri. Najan menika putra tiban menika badhe kula suwun. Wah, ngerti yo. Iki barung sinang kersaning Kang Sinuwun. Koko Prabu Duryudana sing bakal malakramake putrane ya ponakanku Sarja Kusuma ing Saroja Binangun. Mula Petruk dina iki kalah dhisik bali dina iki. Ah, padha mau iki. Sinuwun Mandura Maya paring dawuh aku kon mulih Petruk. Pripun, Den? Kowe gelem bali apa ora? Nganti kowe ora gelem bali apa kelakon kowe mati nang kene mergo dikeroyok para Kurawa ae. Kowe iki derajate mung gedibal 17. Lah kareng gayuh putri Ndarawati putra ratu. Wah, kowe iki ra ngilo githoke. Beda karo wong Ngastina. Putuku Sarja Kusuma iki putra ratu. Arep mangan apa wae kelakon, lah kowe mangan sedina wae kurang arep rabi. Wah, sarta pakane apa? Mangkirin. Ampun kerembuk nggon pangan sampean. Sedaya niku kula gawe cukup ngaten niku. Urip menika sing penting cukup. Nggih ta? Najan to kamuktene menika pirang-pirang, bondo donyane pirang-pirang. Ning nek rasane iki urung semeleh, urung cukup, mesti ngrangsang sing dudu duweke. Niku yakin. Mula tumrap kula rasa cukup nika ingkang penting, ingkang baku. Yen nggen pangan saanane, ning sing penting cukup ngaten. Beda kali sampean. Bener sampean wong sugih, sampean duwe pangkat, nggon mangan ra kurang, semen dipangan, wesi dipangan, pasir dipangan. Niku sampean. Lah kok malah ngarani kaya ngono. Lho nyatane kok sampean duwe panguwasa ning kur nggo nguwasani kok. Hei, sampean dadi patih niku tak mung janji-janji tok ora ana nyatane to. Kula ngerti Kurawa niku mung nggo gawe kamuktene dhewe. Ning kawulane urung karuan kok tentrem. Lah niku nek Ngastina malah mulang karo satriya parat. Pripun man wis rasa dadak kakean rembug ditantang kowe. Petruk nun wani musuhku. Nggih mboten badhe wedi kula musuh sampean. Apa malih mung siji, rangkep 1000 ora bakal mundur. Ngadeka yen to wani. Oh nggih.